Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Selamat mengerjakan aktivitasnya masing-masing seperti Pak Su. Setiap bangun pagi pekerjaannya ya ngene iki guys. Disih bagian isah-isah, bagian lah piye? Ya sepurane ya guys, kan lampune iki mati. Nek sing ngene dhisik iki nyala, tapi sing bagian gone anak lanang kuwi ora padha mbah. Ora padha jalure ngono mungkin ya Mas ya. Tapi wong awake dhewe Ya piye meneh ya guys, wong wifi-ne ya nunut anak lanang ya padha wae gak iso upload ya sementara iki ya gak iso upload dulu tapi kan mbah wifi-ne duwe celengan video, mosok gak duwe. Lah engko mekan ya ora ngerti. Ndak mosok ape ra didandani lho wis wengi utoh iki. Gak dikakno sewambate mbah ndek bengi do ngecas ning kene guys. Tapi ya padha wae ora iso ngupload. Ya iya. Mare iki enek sing pohon besar ki ambruk ning pinggir ratan, ning pokoke ning tengah jalan. Ngebreki kabel listrik kuwi guys. Kendalane ning kuwi. Jadi urung tangani karo PLN, soalnya enek wit-witan sing gedhe kuwi ngebreki. Kuwi nek gak nganggo apa ngono kae Mas, sengso ngono kae ya disengsoni. Kae gak ngatasi. Posisine ya bengi-bengi mesak. Lek Wartono pe mulai apa? Masuk ngabuk. Dek, sarapan dulu. Wis entuk sego tonjokan. Iya, lagi sarapan kok sedengan. Nah, ayo nunggu di. Sak itu. Iya. Kecap. Ayo nang anu sego tonjokan mbek ayam. Ayamnya apa dinurut tak delok. Alhamdulillah pagi-pagi jam 5:30 iki dhisik wis entuk kunjungan guys, wis entuk tonjokan. Iki rencana arep kelan kluweh iki lho, glinting sitok Mbah Dok kan kombahon nyaking kluweh iki loro. Di sayur Mbah Dok siji, kijek siji iki di kon ngelo aku iki guys, kluweh enum. Rencana arep tak kelo asem. Urip tak masak, pendo sarapan sego tonjokan dhisik. Dinda wis nyuci ndek bengi, tak tinggal njupuk seragam kadroh guys. Ning gone Bapak Ketua, kok Dinda wis nyuci teko omah wis teko omah wis bar. Dalem. Nah iki sego kunjungane. Apa Mak Bar? Nah. Apa? Alah ya Allah ya. Loh. Siji wong loro lah gak apa-apa nek kirane ngono aku ya gelem kok. Ya wis. Karenan ya. Lho langsung pokoke dhuwit ku ya? Iya. Lah kok aku iki engko langsung tuku. Tapi ning ndi? Okra? Kerja. Untuk kerjaan. Ya apa ki jenenge? Paronan lah piye? Iya, gak apa-apa. Iya, aku mengikuti nek aku ngono mbok jak tuku siji ya gelem, separo ya gelem mengikuti aku ya. Kakang kok Pakku ki ijek agi ning omah. Tapi orang tak anggo. Lah biasane 90 ya kene kono kok silah. Cara ngono seminggu apa-apa, kuwi ndok kudune ning kulkas. ora, maksude kuwi iki nglothok apa ora ngono. Ora. Bubuk. Ape kanggo kok ribut? Kaya jo manas ben gak ireng. Lah piye? Lah kok engan kaya duwite. Alah. Iya, wis nang. Iya. Arek mbok kaya sepiro ngono wis gelem. Alah iya wis engko ditimbang lah ben adil. Pokoke sak mbok kaya piro. Iya, oke. Arang nganggo mari. Nggih. Bar kowe gak ngarep kucukan. Mas Nur kon mek mbok ning mbon. Waduh ngono. Ya mbanku kae lho. Pak Nur ning omah mbak marai. Pak Nur ning omah ki gak ayem ya. Nyantai. Ape njupuki okra wong iki. Njupuki okra. Ning mulus okra. Mbak Par. Anu kon numbasno wedak.
Ape kanggo kuwi ribut Dek kan gak pernah gak pernah wedaan nek awor baturin yo pengen lho Dek raine do resik-resik ngono. Wedak kaya apa yo? Sunscreen kaya ngene ibu kuwi lho. Kuwi kon ngonleno kuwi lah kowe. Wong ngomong lah nek gak entuk promo piye Mbak Parah kuwi kok apa-apa kuwi kan dienggo manas kenek, dienggo kaya sing tak nggo niki lho. Ayame apa, Dik? Gak ayam guling ya? Wae. Lah ngene iki din dodo. Untuk dodo. Ngene. Apa ya? Wana mundut mangkok. Terus disuntak. Alhamdulillah. Ibuane sik sesuk, guys. Sesuk ki buah 2 kali. Ki engko nek sedina ki engko nek gak entuk neh lho ya. Nek entuk neh yo mbok. Kan dari desa sing ora diduga maksudnya ki sing gak uleman ngono lho, guys. Kadang ki kok desa ndi kuwi ujug-ujug wis ngekeki pernoto ngene iki wis nonjok. Ngono ki kan tak terduga. Jadi niki kan sing ulem-uleman ki wis roh ngono. Sesuk ki ning Pulo, desa Pulo sing tonjokane iwak ndiki kae tak posting. Terus iki anu Nduk, borot Nduk. Oh. Engko malah ngono. Sing cilik ki borot Dek kuwi. Sing manci cilik-cilik ngono lho Din kuah sakmene kok. Segone dhisik wis kedil-kedil wis meh mateng. Aku isih duwe sambel teri kae. Teri Medan isek duwe sambel sak tengah mangkok kae guys. Ben sarapan bakso. Dinggo. Lho alah aja kuwi lah ya keprek-keprek. Kuwi nggodah sego nek ning nggon. Golek alah Din mangkok kira yo akeh mangkok bakso kuwi kenek Dik iki termo sakmene ae. Lho sayur saiki Nduk. Mangkok bakso lho wis muat iki. Kok gede meneh Dik adae. Lah kuwi mangkok bakso kuwi yo sing untuk gede aja sing cilik. Iki sanduk. Keluar. Endang. Keluar nengik niku nek iso di. Ngene Dik ocok-ocok kene mabange mbek karine plastik lho. Lah dibuka kok genah bukane. Enten sing ngobos montore Bapak Dik. Montorem dibalekno ning tukang bengkel neh wis benak saiki wis beko. Enten montorku. Awas, lamun sik alus. Yo, awas iwake. Sakmono ae ora kebak ngene kok golekno adah sak pirang gedene. Tisune telas Nduk nganu. Kowe nek ning kuwi lho Din tumbas tisu dinek liwat Jesi apa ning ngono tumbas tisu. Segane nambah. Iki seneng sego pero niki senengane iki sego kemprutuk. Ih. Kok kerigel kok. Kerupuke kae. Kerupuk iki sampe entuk sak kresek yang guys. Mong ndik iki kalau rong adah kuwi. Makane aku prei gak tumpas kerupuk kuwi dientekno dhisik. Sing ning ember ki gorene ya. Enak kerupuk-kerupuk berkah ndek sore ya. Kin kelawah Dinda iki lho. Engko nek tak kek kene mesti diganu tikus. Tak kek ning kono aman. Sambel teri ki lho Nduk ning meja kaca ki lho Nduk. Gawe sambel teri ya. Awas dedakno. Iki nek duit iki. Duit Mbak Par, kono kokno sunscreen koyo wekku sing nggo manas rair lho. Sunscreen apa sih? Sunscreen. Pokoke yo cara mono ki ngene lho dienggo manas kenek, nggone omah kenek ngono kuwi lho. Ngono kuwi, ndek bengi aku ditekoki ya, kuwi iki manas lah raim ki resik Gus ngono. Do ning ngene Mas Yon iki. Lah tak omongi aku manas ngono kae lho Mbak Par, ketoke rak wedaan nek esuk ki jam iki ora wedak Mbak Par ngono kae iki aku ngono. Kuwi ngono, penangkal sinar matahari, nek cara terpapar sinar matahari iki gak ireng iki dirawat Mbak Par, penggian ora ning mbon tok, kadang yo ngadroh niki nek
Bature ya raine resik yo pengen. Ndek langsung jeyo aku tukono. Kon nganuno Dinda yo ngono. Iya. Oh alah. Lah iya. Lho ndek yo ojo mana saya ben gak ireng aku. Lah piye? Udah ya guys, nek wong ki yo enake dhuwit yo ning Tegalan yo ning Bawon yo kerja ki apa wae dilakoni, sembarang kalir dilakoni sing penting halal untuk dhuwit berkah barokah. Wong awak ireng ora masalah. Lah tapi kan yo mbuh piye-piye niki dijogo ngono lho, maksudnya yo dirawat. Nek pas metu, pas ngadroh apa yo isin karo kancane nek batere do resik-resik ireng dhewe yo. Ndek kerupuk inuk ndek iki, kok Bandung. Mulawa. Serasa tumbas gubuk dinek perkara lawak lho sak kresek. Iwake guting anu ya Dik, dodo daging. Kok gak milih din Ibu. Kayak ayam gulingnya Mbak, nonjok kan Mbak Hani. Dulure dhewe teman. Golekno ayam guling ae, senane Dinda aku nek gak ngono mang. Kono ya mak plek ngono ae utahe ngepekno. Ndek gak tawa-tawa karo family online iki piye lho. Dek meneng ae iki, monggo sarapan ngono. Monggo sarapan. Alah, Din. Lah yo kok bangetan iki kok. Pak Suke jengkel perkara batang tikus, guys. Jan tenan nemen tenan bau iki menyengat. Digoleki ora enek. Aku iso lah ndek ben temok ning ngisor kono. Saiki ning ngisor tak goleki ra enek iki mbuh. Utang ning dhuwur talang ya. Mambu niki ngabrat komah ngarep sampai tekan dindi iki mambu kabeh kok. Mesti ning dhuwur. Nek ning ngisor ngene wis temok. Dhuwur iki. Teko kamar-kamarem bareng ya, Dik. Nek angin koetan ki malah dadak. Alhamdulillah, entukku masak ki wis mateng. Ki ngelerno sayur Mbak Ana, disih nyayur bening, guys, nyayur menir, waloh karo bayem. Terus iki arep karo nyambel, ki goreng tempe. Mbak Ana ki wonge yo preksa, guys. Ki mau bar preksa langsung mantuk rene. Maksudnya yo koyo disih yo drop. Tensi darahe karek 80. Terus karo panas barang yo keselen, guys. Jenenge melok mergae ning MBG kuwi kan mangkate yo bengi, mantuke kadang yo bengi sampai bengi-bengi. Dadine yo sing bagian packing wong 15 kuwi jere karek masuk wong 3. Lah wong 3 dikejar 4.500 porsi. Jadi melok ndoyong mesisan Mbak Ana kuwi. Melok drop langsung kecapean. Jadi serenek sing masuk mangga surat izin. Bar preksa ternyata tensinya rendah, terus karo asam lambungnya naik kok ya persis dhisih. Kita apa sayurno bening kumpuk nek diseruput-seruput ki seger. Wong ki nek mriyang, guys, nek enek sing tenan. Walah. Munyer untung dhisih ki ijek cedak karo wong tuwa. Jek beruntung jek diparingi wong tuwa sing genep. Pak Mbok ijek duwe, jek alhamdulillah nggih. Wong mriyang nek gek enek sing eweng-eweng, gek enek sing masakno, gek enek sing anu walah. Sini mek kudu nangis, guys. Pengen mami ki nek wong lanang ngono kadang yo iso masak ki tapi ki yo gak koyo wong wedok. Dia apa-apane ki ora kok wong wedok. Masak yo isane terus mung gawe mie apa wis kuwi. Nyapu-nyapu yo ora kaya nek candakane wong wedok. Cek bersyukur, cek donde wong tua iki cek do disyukuri yo, guys. Aku lagi cek matur suwun, cek didampingi wong tuwek.
Kayak takon bubuk ngobar tak gekno teh anget-anget. Tak goreng tempe. Terus karek nyambel kita terne rono ben yang diseruput. Soalnya panas iki jere 40. Nek dhisik kan ugak panas yo, guys. Cuma iki bliyeng, nek mbak anak yo bliyeng yo panas yo pilek. Campur tensine rendah, campur asam lambungnya naik. Jadi ini campur aduk. Wes guys, kita tanduki sego mbak Ana nggih. Nek mam iki ben gak ngono guys. Ben gak medan-medun soalnya sirahe nek muser-muser kan aku dhewe mbayangno lho tratakan kuwi kan dhuwur. Ben gak naik tangga turun tangga ngono lho maksudnya dhisik. Nek tak tanduki sego misan apa pengen mam sak wayah-wayah kan tak cawis nang kamar kono. Dhisik engko terus mandi. Tak tinggali mandi. Gus, kalau untuk masak mateng. Jangan meneri seneng ora kowe. Alah, kayak bumbu nih sore le. Kono ning kasure ben gak adem. Lambe celemang-celemong kok ngono kok. Itu sapi sik lambene. Iki teh rung mbok nah. Iki tak anu sego kene tak sapi sego dipangan sik. Lho engko medah munggah medun ki lho siram muser-muser ki aku dhewe ra. Pele sak meneh kae iki. Iki lho tak sapi ning kene tak pekno banyu neh. Iki segam ndek tak gone rono ya. Tak ke anu pakne tutup apa piye teh iki? Ngene. Bombe. Oh. Untuk adem paling saiki. Gak sakit sendok lah. Ben ngono. Saiki lho cek merambiang. Lah malah tak udek mang. Lah mikirku ya tak tutup ngono. Ki opo le dolanan nek mbok cawisno ibu ning kene iki le. Tak lah pindah kene nggih, meja kene nggih. Iki sosise cek saiki gak dimam iki, gak ditelahno pun. Tak gua ada nggih. Nggih. Nah timplak-emplok ya, kuwi anget-anget apa? Mam, Mbak jangan bener ya, Le. ini mama nek tempe. Piye? Lah ambek apa? Mbek sayur. Mambek sayur menir. Tak imbui pinter. Tempe mau. Nggih, tempe Mampu tak ya goreng ambek ngene. ibu. Ora entek kok ya, kene tak dolang. Nggih, tulang ibu, engko tak imbui neh. Ndang. Iki tak gawane rono iki tak guake. Sing esuk. Iki wis gak panas iki tak langsung mbok ombe ngene gak apa-apa nah. Ora tak Kowe gawe. minta barang. Minta teh kok mboten, Dek, wis. Kenapa nih? Enak rusa wae. Lah piye wong teh ngono, Dek? Nek teh apa ngono kae? Wangi. Celup ngono kae yo gak. Etekno banyu ibu le. Nek sawisane apa botol gedhe misan apa cilik nah. Nek ngombe iki ora kok nek cilik ngene iki enteng. Ndang panah kae kapung cek anget-anget sangane. Kene duduk kene kowe. Aduh. Ngono rek kemunggah medun aku dhewe ora betah kok. Ndang ora kae didulang ibu, nding ibu nang. Tak pekne banyu. Hah? Kak turu kene iki. Kowe pengen turu kene? Aku ora masuk oleh pengen diwai. Lah sesuk kan minggu. Heeh. Tiba. Nggih, mbu kene. Nggih. Sampai ibu. Nggih. Mau turu kamar kidul. Tenangan omae piye? Heh? Gak yo lho entuk ape angin terus e. Darane tak dulu. Entang mam, entang anu sik tangi sik nang dulang ibu. Apa tak ibu dhewe kuwi ben buke terus sakmono segane. Ora tak wei sambel iki. Lha engko wetengem anu. Nih. Mangan sik. Alhamdulillah.
entuk rezeki neh, guys. Dhisih ndek esuk ora wis ngomong. Ning desane dhewe entuk 2. Iki engko rak menawa sedina iki engko enek kok desa-desa liyane, maksudnya desa selain desa Dong Sambi ya, guys. Ternyata benar. Iki kok desa pojok sakulone Randu Blatung. Terus iki kok desa Bapangan. Alhamdulillah, masya Allah, tabarakallah. Mas iki entuk tonjokan kok pojok jerene bakul sapi. Gak yuk batur Wan ngono lho Pak Wan. Gaene sok Senin. Sing Minggu ki 3, kok Senin sitok. Lah ya sakwise piye? Wong ya ditonjok kancam. Omahe pojok ya. Iki ki bakul apa anu kuwi tukang muat sapi. Tak sepilno ya guys, isine jero ayam goreng. Isine ayam, tahu, buncis karo bihun. Iki nek bolo ngene iki guys, tonjokane wis petingan ngene iki nek ning ngene. Maksude nganggo iwak. Wis petingan bolo ngene iki, nek gak bolo ya isek dulure. Tapi nek wong liya trimo kenalan ngono iki kok adoh ya ngene iki. Tonjokane biasa telur. Wis umume kene iki ngene iki ya guys. Biasa ndok. Terus enek kacang, enek bihun, enek tahu. Sini iki adae ya ngene iki. Pum, nek ngene iki pum guys. Niki cuma kenal-kenalan ngono iki tok maksude. Yo kanca kenal liya desa ngono ki. Lah nek ngene iki kan wis kanca kentel, maksude bakul sapi ngono ki. Lah Pak Su kan yo mau-maune yo bakul yo guys. Iki wis enek 2 bulan, mbah 3 bulan ya Mas, hampir full 3 bulan iki blas gak tau entuk dagangan. Dadine ya cuma delok pasar ngono tok guys. Gak tau nggo sapi ya wis disyukuri wae. Karena yo keadaannya agak koyo ngene, dinikmati, disyukuri. Jenenge kok apik men iki. Agus Ngarso. Loh, kok gak Den Bagus Ngarso sisan. Putra Bapak Sukardi, Ibu Sumini. Iki sing kok desa Bapangan, guys. Jenenge kok apik yo Agus Ngarso. Kok koyo Den Bagus Ngarso. Iki sing kok pojok wis isih tak mandi, guys. Sampai jam piro iki? Orang mandi. Nyalo le nganu le. Mbak Ana tak kone mandek iki lho. Tonjokan. Nah. Kok tonjokan iki mbok pangan? Lah iki enek ndok, gak yo vitamin ngono kuwi. Aku ndik iki nggo papa tok. Tak gorono. Dalam. Sik Kong. Mbak Ana tak jaluk nomben-nomben Mbah Kong, guys. Ben disuwuk bintang enteng. Pilih. Wes. Min. Bintang diparingi sehat. Tak terni Mbak Ana sik. Kok disendingi jute di suwuk Mbah Kong ya priksa nyatane ya alhamdulillah wis iso buru-buru rono rene. Nah, endi iki? Kayaknya loh. Dikene ben-ben Mbah Kong nanti be entek. Coba. Tumbe sih. Oke, pas nek gak nganggo ora dipateni Bu Ndur lah. Pateni ae rasa dikaan. Tak kene teh neh. Gak ngalih ndur lah. Tak tepateni teh pas e. Aja dikakno le teh pas le. Piye? Ning balong 2 bulan. Ning balong 2 bulan dolan. Piye maksudnya? Ning balong desam kono. Dek 2 bulan 3 bulan piye? Acara apa rek mamak 2 bulan 3 bulan ki apa? Gak mudeng le mamak ki apa?
Lho. Kancam. Kancam. Ip mundur. Ini legoku. Kentang-kentang. Ayo dolanan jopo kowe aja ganggu ibu. Ayo dikewarono. Ibu ben turu. Klambi nyekingkring ngono kok lele. Klambi ndek bayi iki mbah kok nek golekno sale nek ya ngono nek maten iki mang. Ya le. Mbah kok nek piye iki nek iki klambi bayi sing mbok nggo iki. Sing keri ning kene mari kuwi. Wis ora pantes lho mang ning bayang iki ikong sing diumbah Dinda sing pas habis ning kene. Lah jirene iya wis roh ngono kuwi meneng ae ya. Wong sing urung dilempiti Dinda ning bayang iki kok. Gak nek ning kono ki akeh-akehe klambi bayi ning lemari ngono kuwi. Kan son jarang rene saiki. Sing dek nane mbok dusi rene terus mbok kae lho, kae rak salene rodok gedhe. Wes disainggo sore nah yo, Guys. Wayahe dhisik iki ngombe iki wis jam 12 siang. Iki udah habis dolanan ning kene. Wis aja nggae ibu ae yo, Le. Ibu ben istirahat wonge. Aja digugah ya.